Assalamualaikum. Sini api, nasal itu sini api. Oh no. Gak live gay-gay. Oh no. Yeah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah. Ini pasti beda karena apa ya, Pak? Yo, pede, ben pede. Aku mah yo. Ben pede. Assalamualaikum masih orang ngomong ini. Aku gak pede soalnya. Oh, yeah. Lah tadi anu ya, lab seleb minimal bocah pro ya, iki sewe ora YouTube-an Mas aku. Rodok bingung, rodok kagok aku. Nah, piye kabare pemirsa? Nah, dadi anu iki. Aku ketemu karo Mas. Ayo sapa yu? Sapa Mas kenalan dhewe? Didi Gembeng. Saiki dadi wong anjuk, Bro. Nah. Oke, okay, siap. Fanmu lu akeh ya? Eh, kan mau. Cak pro. Lab seleb ya. Aku pengen ke sampean ngene lho. Alah Mas, Mas ojo Mas tiwas isin niku. Isin-isin nih. Nah, jadi anu ya lur ya, iki ada jenenge Mas Dede Gembeng ya, Mas. Mas pengen takok, kok iso dijenengi Mas Dede Gembeng iki piye, Mas? Biyen aku nangisan, Mas. Oh, alah. Cilik aku nangisan, biyen anggere opo sak iki nangis. Karo mbah aku dijenengi Gembeng. Oh, ngono. Ceritane ngono. Oh, alah. Oke. Lah, iki anu Mas, aku yo kaget ya, bane sama niki kok ternyata dadi wong anjuk iki saiki. Aku pas liat TikTok diomongi Pak Dian. Oh iya. Cungkring pecah mafia pental iki njaluk nomor 10. Tak ngomongne nang wong anjuk. Heeh. Dasar roe sampean ngerti aku. Yo ngerti nek tapi cuman gak ngerti lek sampean ki nganjuk. Aku kaget. Loh. Sok to aku ngono. Lah sing ngomong yo Mas Dian, Mas terus, Dian kucing iki lho. Terus njaluk nomor to? Terus ngono. Apa jenenge? Samer suwi bar Pak Dian ngomong kuwi suwi gak anu. Gak ada hubungi aku, ya kan hubungi aku to terus. Yo, aku sungkan Mas, gak penak aku. Lah, aku malah ngenteni. Ngono, terus. Terus baru terus hubungi kuwi, ra ngomong kucing. Wes hubungi wong ngono, yo njaluk nomorku, yo keno e. Lah, soalnya Mas Dian ki yo ngomongi dhewe. Anu Dede Gembeng ki rabi untuk nganjuk lho. Mosok aku yo kaget to. Terus akhirnya walah ternyata cedhek karo usahane boloku, mafia pentol, bula. Iya. Iya toh? Kuwi gak oh ya kono bula ya. Bula, kono bula. Nah, kok kuwi mlebu nang sakti. Enek gang wi. Iya toh gang songo sing ngulon, lore iki lho. Walah, iya iya. Papatan to wi. Heeh. 100 meter. Nah, jadi sapa sing gak kenal karo Mas Dede Gembeng? Oh, lah ora terkenal sing terkenal ya saya. Channel YouTube-e apa Mas sampean jenenge? Ya podo. Dede Gembeng. TikTok-e? Podo. Podo kabeh ya? Podo kabeh. Nah, podo kabeh lah. Jadi anu Mas. Aku pengen ngerti iki sampean dhisik kok iso entuk wong nganjuk iki ceritane piye, Mas? Ceritane mbiyen ya wi fane nopek. Loh, oh wi fane nopek nopian. Yo, terus. Malaysia. Terus. Yo terus ngerti-ngerti imbok aku DM aku tak delok karo Klambi Adam Jaya. Oh, iki penggemar nopek kan aku ben karo nopek kan bendino. Oh, ngono, terus. Jakarta. Heeh. Sabalesiae wah cocok iki terus mulai, takon mulai nak rabi. Menak. Kowe enak ya uripe ya golek jodoh wong-wong ya. Lah aku sing wong anjuk dhewe lho angeleran. Kok jangan-jangan jodohku gentilik Madiun kono. Amin. Yo ora apa-apa, nek ora jodohne ning kono ning ndi Pak? Ayo tur jeneng jodoh. Lah. Terus anu. Iki sampean iki piye ceritane kok iso apa tak delok-delok nek kontene iso berdua terus karo Mas Nopek Nopian iki piye ceritane? Iso apa? Nopek Nopian, iso berdua bareng terus lho Mas. Ya, ya kanca cili. Oh. Ya kanca cili, ya. Wis apa-apa bareng ning Jakarta bareng ning omah bareng. Tapi masa turu bareng? Turu nek bareng sak kos. Oh iya toh. Mas ning omah nek aku turu ning Nopek wong yo mlintir ning omah ning urup rabi, ning rabi. Oh iya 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 iya, oke oke. Oh berarti anu ya, ini sih emang ket TK, ket cilik? Ya ket cilik. Oh ket cilik. Orang tua, sesama orang tua. Ya kenal dekat. Oke. Okay. Aku ya kenal dekat. Kan TK kan diterno tau biar. Hmm. TK diterno, jadi aku di sekolah. Mae karo makku. Ngatano bareng. Walah, jadi gitu lo bolo ya. Desa-desa. Oh sak desa tonggonan ngono. Yo, ampe keluarga. Oh. Nah, jadi ceritanya ini. Ini bujuk telponnya bro. Sik bojone telepon bolo sik. Terus ya, Bu. Sik telepon. Halo. Ya. Yeah. Enake duwe pasangan ngene, iso diperhatikan. Apa WA ya? Aku tak ajak konten dulu.
Ya, diperhatikan. Lah kaya aku dhewe ngene iki lho, jomblo iki piye ngene iki. Enak to, diperhatikan. Piye mangan? Tuku apa? Pengen bolo aku ngene, kaya Mas Dede gembeng ngene iki lho. Ini bojo luwe makam apa lho, enak to. Luwe enak ae lho. Makam apa? Lu sampe gak pengen rabi, sampe terus tuwek, Mas. Tuwek aku, Mas. Wis pokok tuwek, Mas. Sampe lek sak waya-waya podcast-e tak buka kabeh, Mas. Oh iya. Tak buka kafe, sembeng lah. Wes, elak emang enak podcast tenan lo ya. Di situ aku bakalan yeah. Itu. Membongkar orang bimbrol. Pengen damai dengan diri sendiri, gitu. Jadi ini. Tapi rencana tadi mau bilang apa pandangan? Le aku ki, piye Mas ya. Kedise ini sebenarnya pengen rabi Mas. Orang yang target umur piro, pengen pandangan piye piye mau gak? Oh enak sing kirani gelem lek mending yo jelas yo maksudnya yo maksudnya piye Mas ya yo pengin lah koyo sampean koyo cah-cah rabi iki gak iso dinganu Mas gak iso ditarget gak iso ya gak iso wis to nek anten nang wayahe yo wis lah yo kan emang nek ora wayahe modele kan rezeki. Heeh, lha koyo koyo bro koyo apa nek urung rezeki yo enggak. Lha yo koyo koyo jodoh dhewe kan teko kan. Maksudnya awak dhewe ra iso target moro-moro kan. Nah, yo koyo aku ngoro-ngoro yeah. Rabi. Yo akeh wong-wong ngerti untuk rabi. Lha yo. Wis gak curano. Gak terduga lah kok. Heeh, bener bener. Nah, tapi kagetku ya kuwi moro-moro kok iso entuk nganjuk lha ngono. Padahal omahe sampean kira ki omahe sampean iki endi Mas? Medion to. Masuk Medion apa? Masuk Medion. Caruban bilang ngecek Nongrejo. Nah, Kenongrejo. Jadi sing biasane sampean hobine ngonten-ngonten YouTube lek Kenongrejo mesti enggak asing. Terkenal apa ya? Lumayan terkenal ya? Wah, terkenal banget Mas. Kosong Mas? Iya. Iku kan kampung YouTuber to. Iya. Desa YouTuber. Nah, iki ana YouTuber ning Selawe gak kemlipur. Besok. Tapi anak asu nopek kabeh. Terus biyen sing ana nopek. Sampai saiki? Yo saiki sing cocok dhewe wis iso dhewe. Tapi dadi kabeh. Yo alhamdulillah bayaran kabeh. Maksudnya sing dari 25 orang itu yang masih bertahan sapa sampai saiki? Banyak nek 90% enak. Lho Selawe cek jalan kabeh. Cek jalan cuma jalannya gak terlalu sering nguwak iki paling 50%. Liyane dua hari sekali. Oh ngono. Gak. Ya mungkin ya repot kan. Oh iya iya benar benar. Lah pengen takok Mas. Sampean urip di Nganjuk kene wis berapa lama? Nganjuk yo nek akhir-akhir iki ya petang sasi standby iki. Sak umure anak-anakku. Bojoku metengan aku tak ajak rono. Oh, aku sing ngoten-ngoten bojoku metengi tak ajak kos ning kono. Oh, alah. Iya. Oke. Berarti sik lagi ya lur ya ternyata. Oh, ya tapi wis ngerti nek kaya prambon wis. Oh, ngono. Pandangan. Apa ki? aku gak marahi lo ya. Gak marahi lo, di eroh dhewe lo. Maksudnya lewat to. Oh, lewat to. Guyangan. Guyangan dalan aku. Dalanane. Yo. Tapi aku terus-terusan gak ngerti Mas komplek. Karo. Karo. Engko tak terno. ora gak aja. Lah terus anu Mas, opo ki? Arep omong opo aku nglali. Aja lali, sampean kan entuk nganjuk. Lah aku yo dikenalno cewek Madiun. Yo aku tak kenalno karo Mbak Maya ya. Wah, gak mampu aku. Nyapo wis gak mampu aku. Dijalani sik ae terus. Sopo ngerti ya? Aja Mas, aku gak mampu. Lah ngene minder dhisik lho. Kuwi gak oleh. Wala Mas. Paling kekuranganmu paling kuwi. Apa? Ya kuwi. Iya. Soalnya aku mikirku ngene lho Mas. Aku iki gak duwe apa-apa. Aku yo wis digolek bareng. Aku yo ora ganteng ngono to. Aku masuk karo bojoku yo ngono gak duwe apa-apa model apa YouTuber rapi. Masa? Gak duwe apa-apa yo alhamdulillah yo Cik. Alhamdulillah iso kecukupan terus. Iso ya. Iso. Ya enak ya penen es rabi. Rabi wong rabi iki rezekine sampai ngaji oleh rezeki anak Ewong, mau rezeki. Si Jomong Ustaz saja benar. Benar ya. Apa nih anak, anak yang gue rezeki, tenang nyata. Oke. Okay. Suatu saat ngalah kita. Nek rabi. Nek rabi. Ya makanya kan Bismillah ya tuh. Bismillah, moga-moga rezeki ini sama nih nular ya. Amin. Kayak aku nih loh Mas.
Yo ora segini sampean sing luar ning aku. Aku ora ini takon takon kerja sampean kok. Ora lah, aku sing mlebone kerja Jimbun kok, lagi Jimbun. Yo Mas, suatu saat nanti moga-moga iso ketemu karo Mas, karo sampean karo Mas. Iya. Yo maksudnya podo apa ya, Mas? Sambung silaturahim podo bantu nih lah golek-golek no kerja podo kerjaan nih yo kan. Aku kan juga nyongko juga iso sak kerjaan karo Jimbun juga kan ngono. Pokoknya tidak terduga kan ya. Bener. Iya. Kalau tiba-tiba we dipecat ke mafia pentol iki kok gak terduga. Apa? Yo semua itu ada apa ya? Ada pengalaman hidup. Yo kabeh. Pengalaman pahit manis pasti ada. Pahit uripku. Pelajaran kan kena. Yo. Gue pengalaman. Yo. Dijubuk hikmah. Yo. Kan yo. Dijubuk duwe. Pertama dijubuk duwe hikmah. Yo bener. Piye Mas sampean selama hidup di Nganjuk Warujayeng sini menurut sampean? Aso ya mila. Dari suasana ini. Oh yo, boleh mangan cok ya. Ini kono aduh Mas. Moso? Aduh dan Bori Pak Dia turunin caruban loh. Kan ini kan sekolah caruban kota. Oh iya. Iya. Aduh tau. Iya. Paling kono kada tidak boleh sego pecel. Kok pecel lem gitu. Iya. Sampai pucet. Sampai pucet tuh deh. Training ini gak bingung mangan liar ya loh. Ah benar. Nah, ning kene kayak cuacane menak meskipun panas tapi ana angin. Kok ana angin? Kono. Kono gak? Panas tok. Lah wi ning nggonku kono rong dino mlampu ya. Ngerti mlampu ora? Piye wi? Mlampu karo pelemis setengah mateng bumbu. Wah, mateng to. Mateng-mateng setengah bosok ora. Tekanane kan jane angin. He. Melampu tadi. Ya, intinya aku mengucapkan banyak terima kasih lo ya Mas Bibi Gembeng ya lo. Maksudnya belum diajak ketemu, belum diajak kopi. Belum, aku gue nanti buka WA Mas. Aku pokoknya IG, WA kayak WA grup itu pakainya lah kayak gak anu. Oh gak tahu ya. Dia masih ngerti siapa bujuku mau. Oh, walah. Baru tak biasa tu lah WA ni sampai WA kan. Lihat yang pas sampai WA, mas kaya aku neng kono. Nanti. Neng. Oh, dek rumah kono. Oke. Ya semoga moga kapan iso bareng bareng lah mas ya karo sampean karo konco konco liani. Yo kan aku vakum jero dok suwe mas. Jadi kau apa ya untuk semangat konten ni jujur saya lagi down banget aku. Berdua ya mungkin kayak nek konco juga sih lek bisik kan karo wong tuwa karo konco-konco saiki kan yo wong tuwa srene konco-konco saiki yo wis padha repot dhewe-dhewe padha masalahne ngene ngono ngono yo bismillah muga-muga dengan kolaborasi aku karo sampean kok ndek kene nemokno formula sing yo karo golek-golek ya yo karo golek-golek formula lah opo ngono formula uban opo ya toh. Bo, kok sak temune lah. Biasanya sampean konten berapa menit? Nek YouTube paling panjang. Kira-kira 15 paling. Aku lho paling 20. Masa? Bisa petuke sih aku, Mas. Kan minimal 8. Heeh, bener. Ya wis lur iki pembahasannya tekan dindi iki pisan. Ora apa-apa kok nek ngisi. Karo komen. Yo, yo. Kulo komen penake konten opo? Yo. Lanjut. Wes. Yo toh? Heeh. Tapi nek konten anggapane sampean kepada. Yo wis manut. Nah, yo wis cukup samene ya lur ya, konten karo Mas Dindi Gembeng ya. Wes iki request opo-opo nek iki kontene terserah ya, komen-komeno. Ojo lali di subscribe channel YouTube Mas Didi Gembeng ya. Engko gak edit-editan Mas, ngene langsung tak upload. Aku yo ngono, aku nyambung tok. Oh no. Sumpah aku. Oh. Aku iso ngurung nyambung tok motong iki iso. Motong gak iso? Iso motong. Ya wis ngono ya, Mas. Makasih lo ya. Semangat selalu ya. Makasih. Wis bismillah. Ya wis ngono lur, suwun ki piye penutupan piye biasa. Salam pembukaan dengan salam penutupan ya salam. Piye penutupannya sampean piye biasa? Ya sekian kontenku hari ini ya toh. Ya. Dukung terus YouTube-ku. Oke. Okay. Yo, terus. Dukung. Iklannya jadi skip opo piye? Yo. Karo IG konten. Heeh.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yowes, assalamualaikum.